Nah, kayak gini dulur. Iki udan gitu. Gremis jadi iso ngono tanduran gitu. Ngono tanduran. Kayak ini bolo. Ini tanduran iso kebunu. Nah, tak sepile sing ning kono. Ya wis teles bolo. Kok liwat aja spletok-spletok ngono kuwi. Teles. Ya, iki pas udan dalane tak sepile bolo. Iki tandurannya yes mulai kebloh. Pagi-pagi udan gitu. Wah, dalane lunyu banget bolo. Kaya ngene iki. Nah, saiki dalane wis padang. Beda banget bolo. Malih kaya ngono kae beda nih. Jansip tenan. Gitu. Nah, kuwi saiki wis ngene padang pol kari kayak cagak-cagak iki bolo. Nah, wis sip banget pokok saiki. Iki musim kan musim terang. Dadi udane iki yo urung patek rame udane ra banter ngono. Sik kritik-kritik jarene kaya apa? Uyuh gareng ngono bolo apa. Jan justice. Kayak ngene iki bolo. Nah, kondisine di pagi hari ini ya ta. Alhamdulillah enak udan gerimis. Ya kena gengi ngono tanduran tapi ning lemah ya urung sampai tondos bolo. Margane tas terang kelowintang ya, terang suwi ngono lho. Nah, iki gini lho bolo. Iki mah stabilisernya rata 4 nih ya bolo. Kayak kucinge tulan-tulan bolo. Iki pas udan iki gremes iki bolo. Gremes nih. Apa? Oh, arep tak undure rono kae. Kuwi. Bolo. Ki udan-udan lho ya. Udan lho bolo. Poteng dedet ya ngono iki. Ki aku ning udan-udanan iki bolo. Loh. Alhamdulillah bolo. Guys, deres udane. Ya bapak yo. Loh, iki. Alhamdulillah bolo. Jujung. Ya saya tak anu. Oke lur, nguyup iki mang. Udan masalah udan terus kok. Nah, gila bolo. Ya oke lur ya, matur suwun sahabat-sahabat semuanya, terima kasih ya. Iki mang tas Jujung karo bapak kan Jujung kadang kucing. Terima kasih semuanya. Semoga teman-teman semuanya diberi kesehatan panjang umur banyak rezekinya dan selalu hati-hati. Jalur Kampak Dongkol dan Kampak Munjungan hari ini hujan. Pastinya licin ya karena hujannya nggak begitu deras. Cuma ya sering hujan terus berhenti, hujan berhenti ngono ya. Oke lor, terima kasih selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.